Dong ayu. Langsung aja ya, Mas. Dadi pepujane ati. Oh, dandang gula lara suslindru. Kaya ngene lambyanganipun wong nandang asmara seri terbaru ya Mas. Lah wong jenenge wong nyambut gawe iki kula mangsa iki ora nek sing mudeng kok Mas, nek kok salah kira nek sing mudeng. Ora mudeng piye? Ha iki menungsone iki sing arep kok Mas. Grambyangan iki mestine nek jenenge wong pancen pengrawit iki anggere aku mangap iki mesti digrambyangi. Kajaba nek aku mangap iki sing ning berat. Prasik dienggo grambyangi anggere anu sing suara gender kae to Mas. Lah gendek kae ra gender. Iya kenek. Apa awak kudewe dudu wong Jawa to aku ho welas mring wak mami besok kapan bisa katakan jejer lan wong ayu yo langgame tetep irama slindru yo.
Yo. Bye.
kabeh penyanyi ora oleh lungguh, langsung ngaturke pamitan saka keluarga Sragen. Tembang kangken kanthi Rama Gumyak, pamundutan saka tlatah Sragen. Pamundute Mas Harno kanthi bebono 200.000 matur sembah nuwun, Bos.